kis kowe manol. Alhamdulillah. Wulujeng dalu Mas Kuntet. Nggih, wulujeng dalu Bulimbu. Bulimbu alhamdulillah ginanjar seger sehat. Saged sowan wonten ing Desa Tenggur. Nggih. Wonten dalemipun Bapak Imam Mahmudi, Imam. Ibu Ani. Kula nggih namung saged nilakaken gung panuwun ingkang tanpa pepindhan dumateng Bapak Sohibul Bait nggih menika Bapak Imam Mahmudi, saged ngeroaken sedaya keluarga pelaku seni khususipun jenengan mungkin dadosno barokah. Amin. Mungkin dadosno tambah rezeki ingkang agung. Amin. Amin. Ingkang barokah, ingkang halal kenging kangge sawu ibadah ngersani Gusti Allah Subhanahu wa taala. Amin. Wah, amin. Pengumuman telah hilang anak kecil ciri-ciri kulit hitam, kuku hitam, terus mata hitam, kepala gundul, kepala gundul, lah kuwi itu adalah anaknya Pak Minto. Sorry bro, ramelo, ramelu, sesuk sekolah. Sorry bro, jelasne pengumuman. Maksudnya niki wonten telah hilang dompet warna coklat hitam pemilik Amas Sulyani. Niku lho, sapa sing anu apa ki? Apa ki nemokke langsung teng wingking. Mangke wonten hadiahipun Dorpres sepeda motor Vario. Alhamdulillah. Nggih, alhamdulillah. Nggih, ngaten niku Dorpres sepeda motor Vario berbentuk foto. Terus mangke saged mriku mbok pilih nggih. Ning kidul kono ku ya enak wayang. Nggih. Dalange aku yo ndak kenal Dik Mben. Ada kehilangan dompet warna coklat. Nggih. Terus sing ngumumke kuwi nalika semono yo bisa diambil di belakang rumah. Okay. Nanti akan mendapat dorpres sepeda motor langsung dituwapuhi cangkeme. Langsung niku. Oh, Dik winginane. Alhamdulillah, kula dengaken mugi. Kula bengi iki ya ngono. Anu nggih ndang ditamin to. Iki kali tiang-tiang. Tamin to. Dalem. Anu kuwi menungso. Maksudnya sing umumnya menungso apa duk? Ya menungso. Aku no percel kewan. Ciri-ciri ning kang ngumumaken pripun? Aku no percel kewan kok. Ciri-ciri kang ngumumaken pripun? Sing ciri-ciri sing umumne. Sing umum ku ya padha karo kuwi. Nek iki blangkon. Ya mung bedane nek wingi iki menungso iki kewan, percil. Mula diamini yo, diamini kabeh muga-muga percil bareng kene dadi. Maksudnya mendapat berkah. Lah kok wong kancane padane kewan najis mugulado. Mangsaku. Wong gak rumangsaku. Iki ning daleme Bapak Imam Marmudi. Bapak Imam Mahmudi kalian Bapak Ibu Imam Kristiani kalian Ibu Kristiani bolo dhewe tet Brunei Darussalam. Wah. Kula ngertos to bak nyapong guyang-guyung pane ora percaya karo aku sampean iki. Apa ya tau ning Brunei we? Diangkrik dingane ning Hong Kong liwat kono goblok. Wah, layak we iki. Jane liwat. Jane ora usah liwat Brunei. Liwat di. Lah liwat Taiwan apa piye? Lah Taiwan lewat wong Brunei mesti dipenjara we. Lah aku sesuk bulan ngarep kula teng dikirim teng Arab Saudi. Ning anu, Saudi. Niku Saudi karo Saidu. Niku teng mriko 3 tahun kula benjing teng mriko, Bos. Ngerti bahasa Arab, Cil? Lah alah alah. Lah kok jeneng Bapak Imam Mahmudi lho jenenge anake lho. Apa? Lho mau iki mau teges donga, apik jeneng lho. Ya, ditegeske Mas Kundet. Nizam, Nizam Nuraiman Hafizah. Hafiz, Hafiz. Apa lho? Maksudnya wong Arab karo wong Jawa iki jane ampuh wong Jawa. Lah kok iso omong amu kok iso metik lambemu iso omong apik wong Jawa lho. Ten iki mboten percaya kare kula Bulimbu. Arab iki dhuwur-dhuwur gedhi-gedhi. Tapi cerdasnya ampuhe ampuh wong Jawa. Lah kok iso ampuh wong Jawa? Saiki wong Jawa iso nganggo jeneng Arab. Imam Syafi'i, ya toh? Ahmad Soleh, Abdurrahman. Lah saiki wong Arab apa enak jenenge Wagimin? Oh ya ora enak ya. Paino, ora enak. Ora enak. Minto, ya ora enak ya kono ya. Mun ditakoni siapa namamu? Ismi Habib Percil. Ga enak. Oh, enak. Apa mboten enten? Ora enak. Jeneng Percil apa napa bermanfaat? Ah, ora bermanfaat. Ki Minto Sudarsono apik. Minto apik piye? Pak Minto iki jenenge Min. Min iki kuwi Min. Toi ditoto delek ditoto terus Min iki gampang tekor ya iki. Lah timbang jenengmu apa percil? Percil per itu persatuan cil itu orang cilik. Dadi persatuane wong cilik ya kaya aku ngene iki, Dek. Duh, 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 duh. Ning iki pang nek karepe Mas Percil ning kene nek percil orang ngono kuwi tegese. Percil iki nggih sumbu utawa nggih bumbu mancing. Lah nek cil? Cil. Cil iki telek. Loh berarti pancinge telek. Heeh, nah, pancinge nah, telek. Apa kuntet nih? Kuntet nih. Dua suku kata kun dengan tet. Kun itu tekun, tet nyantet. Jadi tekun nyantet ya dapurmu kuwi kaya rumah saya biacok ndasmu tenan kemalan.
Wong ki ngomong-ngomong mbok ngomong sing ilmiah lho. Lah ilmiah. Lah terus mengenai hitanan. Lah tapi yo nuwun sewu jenenge nggih ngoten Bos, jenenge anake kudune yo ngerti artine. Lah aku ngerti artine. Lah kene aku tanggaku jenenge jenenge Arab. Arab. Apa jenenge? Tapi ra ngerti artine. Nur Saiton ku terus piye? Jenenge Nur Cahaya Saiton ki apa setan lho, padha cahyane setan. Oh ya bener, padha karo tanggaku. Sapa? Nur Jahanam. Lho, la ya tunggalane kuwi nggone neraka kuwi. Dadi awake dhewe jenenge tapi kudu ngerti, Bos. Wong tuwa ya luwe wajib. Wong tuwa ki luwe wajib. Wajibe wong tuwa. Wajibane wong tuwa karo anak siji. Siji. Kuwi jenenge sing mawa teges mergo jeneng kuwi donga. Ya, bener. Nomor loro nyekolahne anak. Ya. Terus nomor telu. Ya, iso dadi keluarga. Ya. Maleni, Maleni. Maleni nomor 3. Kuwi kewajiban kabeh. Iso ayem tentrem uripe, Cel. Nuwun sewu, Bos. Niki 3 niku napa bener, Bos? Sing siji iki jenengne, nomor 2 iki didik, nomor 3 niku maleni lak wis gedhe akhir diwasa. Bener. Akhir diwasa. Oh, berarti niku kewajiban nggih, Bos. Kewajiban. Oh, lak jenengan ngateni nuwun sewu, Bos. Mbok bilih lho niki. Terus ngene iki putrane Pak Imam ngeten iki terus cilik sik cilik niku nyekolahne niku kewajiban apa hak niku? Kewajiban nggih. Hak dan kewajiban itu sama, Sil. Lho yo beda. Goblok kowe. Hak iki apa? Lho yo hak nek kewajiban iki kewajiban yang harus dilakukan. Jadi hak karo kewajiban iki beda jajal anakmu nek sik cilik. Terus sampe mangan, hak apa kewajiban jajal ayo. Kewajiban. Koclok kowe. Yo hak. Jajal anakmu cilik terus ayo hak apa nek kewajiban apa ya nek. Beda. Bocah ilang kowe ra kenal aku. Ya terus nih terus nih. Ora kenal aku ngene. Tanggane Pak Yahman. Pak Yahman sapa? Terop sumberingan kidul. Adeane, leng klambine padha kuwi. Komplit. Komplit, Bos. Pak Yahman iki wong tentrem. Lah kok tentrem? Wong ayem kok dening Bapak Imam sapa? Imam Mahmudi. Mahmudi. Bapak Ki Minto Sudarsono. Bendinane tentrem, mergane ora tau sirik karo tangga. Sing ngomong sapa? Lah aku wis krungu dhewe. Rohmu tentrem ya lungguh ngene iki. Neng njer beh kuwi wedi karo bojone lho. Lha tangga tanggane iki wis ngomong. Endi? Lho contonen keluargane Ki Minto Sudarsono ora tau tukaran ayem tentrem. Lho ora tau tukaran tenan wong jerone iki kaya bioskop wae. Dadi lak bengok-bengoke ditutup lambene kok. Ora tau tukaran. Lah krana Ki Minto iki duwe pegangan, Bapak Imam duwe pegangan. Pegangan apa? Jangan mengkhawatirkan masa depan. Khawatirlah kalau hari ini kita tidak berbuat baik untuk masa depan. Itu loh, angel wi. Makanya harus juga duwe penyakit AIDS. Nek pengin tentrem pengin. Ora duwe penyakit is Pak Ki Minto, Pak Imam. Dadi dagelan iki umpama neges iki sing jelas kaya kuntet kuwi. AIDS apa? AIDS tulisane AIDS. Ah kuwi angkara murka. I iri, D dengki, S sirik. Oh. Wis dadi penyakit AIDS. Iri dengki sirike ora oleh. Ngarep ponaku sik umur 3 taun duwe ait pisan. Lah, mosok sel tenan ngombe kopi su mau ait. Lah kuwi pait. Oh iya ya kuwi lho net ya kuwi lho bener. Pait yo ait. Tapi nuwun sewu jenengan ciri-cirine wong pelit to, wong iri niku pripun, Bos? Ciri-cirine jenengan ngertos napa mboten? Iri. Nggih, wong iri. Ciri-cirine wong iri nek tanggane sukses kuwi njaluk duweni rasa sing ora kepenak. Bener. Ora pati nyopo. Tanggane tukon-tukon. Kuwi njur ngrasani paling kae utangan. Kuwi wong iri. Wong iri to. Terus ciri-cirine dos pundi mboten ngertos ta jenengan? Ciri-cirine. Ciri-cirine oke-oke wong wedok, Dat. Lah mosok tak omongi tenan. Upamane gene Pak Imam ngeten iki nggih. Pak Imam duwe gawe titenono sing rewang terus gelange kerempyong-kerempyong. Kerempyong-kerempyong sak menit terus mlakune kropyok. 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 Ngono kuwi ya lho Bos, ngiris brambang karo ngomong. Delon to, Bu Imam koyo ngono kae digawe apa ae. Ning padahal dek iki sepuan sing dinggih iki dek. Lah koyo ngono kuwi ndak oleh tet bojomu omong ngono. Lah bojoku wis tak tukokne. Tukokne opo? Makane saiki ora tau iri karo tangga. Bos, ditukokne tindik iki tindik iki nggone irung utawa kene tet. Lah bojone kuntet to tindik untu lho. Untu mbok tindik jane kae anakan menungso apa buta ta kae jane bojomu. Iki pece apa ora tau delok bojoku. Iki tindik iki kleru, ning kuping, ning irung utawa ning untu kleru. Tindik sing apik ning udel. Lho lho. Mening kuwi. Berarti bendina karaoke gitu. Kadane. Wah, perlu di anu iki perdi klarifikasi. Kuwi nyenengne wong wedok, bener. Nyenengne diangkolmu kuwi lak pas senep ya bosok. Aku bolak-balik ben-bengi tanggapan karo Ki Minto, karo Pak Minto. Iya. Alhamdulillah Pak Minto, dunganipun jenengan. Bojoku wis tak tokone kalung. Nah, kuwi lho. Dadi enek tanjane. Tokone kalung. Nggih. Rong on. Loh,
Bale bandule sak genthong mlakune ngene. Ora iso dedek. Ora iso dedek. Kowe bocok padha karo bojoku tet, lak nglumpukne bose lak ngkei aku tak lumpuk-lumpukne. Ndik ngenane tas babaran. Heeh. Bojoku babaran, Bas. Lanang wedok. Lanang. Jagoan iki mari wis sampean wedok to? Piye, wis sampean tak ajar piye bojone lanang sampean. Lanang Bas anakku. Dadi mulih to. Mulih bertanggapan. Bertanggapan terus. Bertanggapan kan awake bembeng ngono lho jenenge wong barbaran kan mesti bembeng. Lah kok bingung to? Bingung carane nyilikne awak tak omongi. Wis kono lho tuku korset kono lah ngono. Lah kok tuku korset nesu tuku rolas to Bas korsete. Lho. Ditukokne korset ki rolas dinggih kabeh. Dadi nggawe ning kamar kuwi lho ora mung sak jam, 3 jam gawe korset kuwi. Garekne langsing kuwi. Wah tenan Bos saestu langsing awak iso siset ngene tapi mlakune rada ngene. Sebab wis tapi ya wetenge kleru ning punuk kene dadi mlakune. Tapi ya nuwun sewu jenenge wong wedok ki sabar. Awake dhewe kudune ngati-ngati. Iya. Jane awake dhewe wong lanang ki presiden rumah tangga. Sing wedok menteri rumah tangga. Dadi dibina ampre wong wedok ki ben mlaku sejalan ki piye.